A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi at-tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Muhajirin Permata Alam Permai Gemurung Gedangan Sidoarjo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Al-Muqaddimah Al-Hadramiyah atau Masailut Ta'lim. Sakmangke masih terkait air. Faslun yukrahu syadidus sukhunah wa syadidul burudah wal musammas fi jihatin haratin fi ina'in muntaba'in fi badanin duna saubin wa tazulul karahatu bit tabrid. Yukrahu dimakruhake, boleh sah digunakan sebagai alat bersuci, tapi makruh digunakan. Niki air kategori yang sekarang. Airnya suci, airnya mensucikan juga, dipakai niku sah. Gawe wudu-wudune nggih sah, gawe ngilangi najise nggih ilang, tapi menggunakannya itu makruh. Makruh niku sebaiknya jangan. Makruh itu kalau tetap digunakan tidak disukai, tidak disenangi, lebih baik dijauhi. Tapi boleh, mboten yang dilarang, mboten yang haram, mboten yang batal, tidak sah kalau digunakan, mboten suci, mensucikan, nggih. Sah digunakan tapi makruh. Napa? Apa syadidus sukhunati, banyu kang banget panase. Nggih, banyune niki panase nemen. Tapi mboten sampai ndadekno keyakinan nek niki berbahaya. Maksudnya meloncat. Nek sampai nekakno keyakinan meloncat, nggih niku mboten makruh, haram. Banyu sing mongkal-mongkal blukutuk-blukutuk ngoten niku ya dadak jenengan pakai untuk napa? Wudu, nggih. Sing akibate kulite niki meloncat. Nek niku mboten makruh, nek niku haram karena menyakiti, melukai niku dilarang dalam agama. Agama niki la doror wala diror. Agama ini ndak boleh ada membahayakan diri sendiri ataupun membahayakan orang lain. Niki prinsip dasar di dalam beragama niku. Ana aturan agama kok ndadekno bahayae awak. Niku mboten agama, niku hawa nafsu yang dibungkus dengan agama. Agama ndak seperti itu. Nggih. Quran yo ngelarang wala tulqu bi aidikum ilat tahlukah.
Jangan kalian lemparkan diri kalian ke dalam kerusakan. Quran ngelarang, Pak. Kanjeng Nabi nggih ngonten la doror wala diror. Agama iki gak mengenal membahayakan diri maupun membahayakan orang lain. Dadi makruh niku panase nemen sehingga nek jenengan pakai niku boten nyaman. Nggih. Duh, panas rek. Nggih paling nang kulit abang-abang wonten mawon lho nggih, gak sampai sing meloncat melepuh niku mboten. Nang kulit niku terus dadi abang-abang. Polahe panas. Sebaliknya juga sama makruh wasyadidul burudati lan banget adem sampai ndadekno ngeteter. Wih, wademe yo. Wademe lah. Mulane nek wadem-adem nemen ngoten niku jenengan godhog mawon. Rodok diangeti lah niku digawe niku enak. Wademe nemen. Tapi nek ademe nemen sampai nek jenengan jempok niku semaput. Lah nek niku mboten makruh niku haram. Jempok langsung duak semaput geblak. Saking ademe awake wis ngreges, kondisi tubuhnya ndak fit, banyune wadem pisan. Nggih, jangan dipanasi mawon. Nggih. Dipanasi niku sik tetep hukume suci mensucikan, tidak menghilangkan sifat air mutlaknya itu. Justru nek panas nemen niku makruh, adem nemen niku makruh. Panas nemen dalam batasan tidak sampai yakin membahayakan. Adem nemen dalam batas tidak sampai yakin membahayakan. Sebab nek yakin membahayakan boten terima makruh, haram. Termasuk makruh juga niki sing dipilih kali para ulama, meskipun beda kali Imam Nawawi. Biasanya ulama niku seneng karo pendapatnya Imam Nawawi. Tapi kala-kala mboten. Nggih wis niku pendapat. Yaitu wal musammasulan banyu musammas. Banyu sing langsung kesentrong matahari. Air yang menjadi panas karena sorot matahari, banyune sik panas. Dan panasnya karena srengenge, Pak. Karena panas matahari. Mboten kompor wau mboten alat pemanas niku mboten. Air musammas. Niki polahe mengambil keterangannya sahabat Umar bin Khattab. Tidak cukup. Jadi makruh ini enten syarat-syarat. Baru dihukumi makruh kalau memenuhi syarat-syarat niki. Kalau satu saja syarat ini tidak terpenuhi, mboten makruh. Nggih, mboten makruh sebab niki asale pancen suci mensucikan dan boleh digunakan. Cuma karena ada hal-hal yang termasuk kategori bikin makruh niki, maka niki makruh. Yang pertama musammas. Air tersebut panas karena sorot sinarnya matahari. Yang kedua fi jihatin harotin ing dalam pejajahan wilayah daerah harotin kang panas. Do Indonesia mboten enten wilayah sing panas mboten enten. Panas niku nggih nduk Mesir, nduk Timur Tengah mriku niku panas temenanan, Pak. Arab niku nek kadung panas niku 50 derajat. Indonesia niki paling panas-panasan niku 30-an. Nggih. 40 niku wis kaya mboten nate. Tapi nek nduk Arab niku iso 55. Ngoten. Nggih. Rasane niku kaya ditabok ngoten. Panase niku kaya ana sing naboki wajah ngoten. Saking panasi. Lah di lingkungan, di tempat pada iklim yang seperti itu, sehingga nek Indonesia niki mboten enten musammas sing makro niku mboten enten. Sebab panase niki mboten panas sing kaya nemen ngoten niku sing sampai ndadekno banyu niki panas. Panas kenek srengenge. Nggih. Dan lingkungan niki, iklimnya niki, tempatnya niki
tempat jihadin harrotin, wilayah yang memang panas, sangat panas. 2. Yang ketiga, syarat untuk kategori makruh niku fi inain muntaba'in, ing dalam wadah logam. Nggih, wadah sing ditempa, sing dipatri, sing di napa? Nggih, ditutuki niku lho. Logam lah gampangane. Yang ketiga, wadah ini ki logam, nek wadahe teko plastik, teko kayu, nggih, teko semenan niku keramikan, wadahe keramikan. Wadahe niku semenan. Nggih. Boto semen boten makruh. Nggih. Wadahe niki wadah teko seng, almini, ngoten niku lho nggih. Napa malih? Tembaga. Nggih. Tapi yang selain logam, tapi yang selain logam mulia, selain emas dan perak. Nek nang fikih niku diterusno ngoten, walaupun wadah emas perak niku yo sangat langka sekali. Ana wong timboe teko emas. Ya wis langka sekali. Nek gak ponakane Firaun nggih mboten mungkin. Anake Korun, wah niku baru. Duit turah-turah niku. Duit nganggur-nganggur niku. Duwe bak mandi teko emas. Disoroti srengenge panas. Di lingkungan yang sangat panas niku mboten makruh, tapi malah haram. Nggih, banyune gak makruh tapi nggunakno wadah teko emas, teko perak niku malah haram malah. Nggih, dadi nek ndelok banyune niku gak makruh, tapi nek ndelok wadahe niku malah haram, malah dilarang kali Kanjeng Nabi. Nggih. Sangat berlebih-lebihan dan menyakiti hati fakir miskin. Ngeremukno atine wong fakir miskin. Wong fakir miskin niku digawe mangan ae kadang gak duwe. Lah iki wong bak mandi ae teko emas, cek nganggure duwike niku. Kok sampai ana fakir miskin sing kelaparan, dheweke kaya ngono, wadah mawon digawe teko emas. Dari logam yang selain emas dan perak niku baru makruh. Nek teko keramik, semen, plastik, kayu mboten makruh. Walaupun di cuaca yang panas, di iklim di tempat negara yang panas dan siang hari kena sorot panasnya matahari, tapi wadahnya teko plastik, mboten musammas yang dimaksud, karena syarat yang ketiga tidak terpenuhi. Syarat yang keempat niku digunakan di badan, fi badanin, digawe wudu, nggih. Tapi nek digawe umba-umba, nggih, disedot banyu panas niku wis memenuhi syarat sedaya, kena sorot matahari, nduk ngene iklim lingkungan yang super panas, wadahe ya teko logam, tapi diambil untuk cuci baju, mboten makruh. Makruh niku nek ditempelekno badan. Karena niku wau keterangane Sayyidina Umar iku ada indikasi penyebab penyakit baros. Baros niku belang. Nggih. Belang. Jadi kulite niki koyok putih ngoten sing mriki coklat utawa hitam ngoten, niki niku putih, kehilangan pigmen warna kulit niku lho nggih. Pigmen kulit, warna kulit niku mboten enten sehingga koyok wong bule ngoten. Nah niku sing dimaksud baros. Niku diduga, mulane makruh karena diduga, Pak. Niku diduga itu yang menyebabkan penyakit baros. Nggih. Cara nek dilogikano ngoten, ketika di cuaca panas, wadahe logam, kesentrong matahari sing panas, niku ada napa unsur-unsur logam yang ikut memuai, yang ikut larut dalam panasnya cuaca dan iklim serta matahari itu, logam juga
akhirnya campur kali banyu niku sehingga niku nek ditemplekno kulit akhirnya kulit niki ketemplekan banyu sing banyune niku enten unsur logam di dalamnya sehingga niku koyok ngerusak kulit niku dugaane ngonten tapi niku dugaan nggih. Kalau sampai ada kepastian iku nggawe kulite rusak, iku nggawe kulite rusak, iku nggawe kulite rusak. Wah, wis terbukti iki. Ngenten iki mboten trimo makruh, haram. Nggih. Menggunakan air kados kapanane sing ditangletno niku, menggunakan air tercemar. Nek pasti tercemar nek nganggo banyu niku langsung kulite niki rusak. Kulite niki terus dadek napa tumbuh penyakit-penyakit kulit. Nek niku mboten trimo makruh niku haram. Tapi nek kadang-kadang ono sing gatel, kadang-kadang mboten lah niku makruh. Nggih, agama niku batasane ten mriku. Nek ada dugaan niku makruh. Tapi kalau sudah ada kepastian haram, Pak. Karena membahayakan itu dilarang dalam agama. Ndadekno sakit niku haram. Nek mangan iki ngeblak nggih haram. Nggih, jenengan kadar gulanya sudah tinggi. Wis dikontrol, wis dicek. Nggih. Nek jenengan mangan niku panganan utawa minuman sing mengandung kadar gula garam tinggi niku jenengan makan langsung mlebu rumah sakit, jenengan nekat niku mboten halal niku haram niku. Karena membahayakan diri. Ya, membahayakan diri. Untuk orang yang sudah seperti itu wajib tarak. Wajib punan karena bahaya. Tapi bagi orang lain di makruh nek ada indikasi meningkatkan. Tapi nek sehat-sehat saja boleh. Ya. Jadi makanan yang sama niku ono sing boleh, enten sing makruh, enten sing haram. Napa mawon niku ukurane ngonten niku, Pak. Ukurane ngonten niku. Nggih. Ana sing sepedaan malah sehat. Wah niku sunnah. Menyehatkan badan niku bagian dari ajaran agama. Nggih. Wong dikongkon poso niku sumu tasihu kok. Sehat niku anjuran. Enten sing gara-gara sepedaan mari ngono tambah gak iso kerja. Polahe kepayahan. Wah, sepedaan sampai tutuk Malang mriko. Nggih. Balik menene wis gak iso kerja. Nggih. Nah, ngonten niku nek kemungkinan gak iso kerja makruh, tapi nek pasti utawa malah mlebu rumah sakit nggih. Karena detak jantungnya niku terlalu tinggi sebab dheweke akhire tensi macam-macam. Wah niku mboten sunah, mboten boleh, malah mboten makruh, malah dadi haram. Pada pekerjaan, pada sesuatu yang sama. Niku ukurannya ngoten. Sebab agama ndak boleh membahayakan diri sendiri. Dunat saubi ora makruh nek digawe nang baju. Pun kenek srengenge, berarti nek mboten srengenge wau alat pemanas niku mboten. Di lokasi yang cuacanya itu memang panas, wadahnya dari logam digunakan pada badan. Satu saja dari 4 niku tidak terpenuhi mboten makruh. Mulane niki watazululan ilang apa al karahatu hukum makruh itu menjadi hilang bitabridi kelawan didemno. Kalau ada air yang seperti itu diiyupno sik mawon. Diambil ditaruh di tempat yang teduh supaya panasnya itu turun. Cara larutane logam wau niku mengendap ya sampai dingin juga baru dipakai. Wis mboten makruh malih. Walaupun 4-4-nya tadi sudah terpenuhi, tapi kale wong niki diiyupno sik. Didekek ademan sik, suhunya turun, airnya mengendap pun wis ilang sifat makruh niku. Watazulul karahatu bitabrid.
Pun faslun utawi iki ku ana fasal suwiji la tasihu ora sah apa at-thaharatu bersuci bil ma'il mustakmalil qalili ing dalem banyu mustakmal kang sekedhik. Sebab banyu mustakmal itu kalau banyak dikumpulno digabung enten air mustakmal sak timbo, mustakmal male sak timbo, mustakmal male sak timbo, mustakmal samale sak timbo, terus mustakmal niku sisa digunakan menghilangkan najis atau hadas sing netes teko awak, baik menghilangkan hadas kecil maupun hadas besar, atau yang digunakan untuk mensucikan suatu benda, baik niki yang disucikan niku najis mukhaffafa, mutawasito atau mughalladah, bahkan meskipun niki najis yang dimakfu. Najis yang dimakfu pokok jenenge najis. Najis yang dimakfu, najis hukmiyah, najis ainiyah, najis mutawasito, mukhaffafa, mughalladah. Pokok sing jenenge najis terus banyu niki digerojokno ten mriku, tetesane banyu niku jenenge mustakmal. Mustakmal itu suci tapi tidak mensucikan. Wis mboten usah bahas makro utawa tidak, lain lagi niku persoalannya. Suci tapi tidak mensucikan, yaitu air mustakmal niki, air yang sudah digunakan. Makna mustakmal niku wis dinggo. Dinggo napa? Dua niku tadi, menghilangkan hadas atau dinggo dipakai menghilangkan najis. Niku jenenge mustakmal. Niku nek titik mboten sah digawe bersuci. Bersuci niku nggih dua tadi niku, wudu menghilangkan hadas kecil atau besar, mandi junub, termasuk bersuci niku menghilangkan najis. Isine bersuci niku. Bahkan nek diluasno malih bersuci dalam kategori sunnah tajdidul wudu niku nggih gak sah sebagai tajdidul wudu. Maksudnya gak oleh pahala tajdidul wudu, nganyar-nganyari wudu. Jenengan wis wudu, misale biasane antara maghrib kali isya, wudune durung batal, mau sholat isya jenengan wudu lagi. Lah wudu male niki padahal jenengan belum batal wudunya, niku jenenge tajdidul wudu, nganyar-nganyari wudu. Nganyar-nganyari wudu niku status wudu sebelumnya itu masih ada, tapi tetap wudu male cek anyar supaya pas sholat itu betul-betul baru saja wudu, ngoten niku sunnah. Tapi kalau yang digunakan niku air mustakmal yang jumlahnya sedikit, maksudnya kurang dari 2 kulah, status sunnah wudu lagi niku ndak dia dapatkan. Berarti yo status lama tadi niku wudu lawas wau sing kepake. Wudu anyar niki dianggap gak sah. Nek sholatnya tetap sah karena sebelumnya masih punya wudu. Nah, niki maksudnya toharoh di sini itu memasukkan toharoh sing wajibah ataupun toharoh sing mandubah. Mandubah nggih tajdidul wudu niku. Nek wajibah wudune batal, nggih wajib. Nek wudune batal wajib wudu kalau mau sholat itu. Nah niku kalau airnya mustakmal sudah digunakan salah satu dari 2 tadi dan sedikit, nek wis dikumpulno banyu mustakmal niku sampai lebih dari 2 kolah, panjang lebar tinggi 60 cm 60 cm 60 cm kemarin nih kalau amber niku berarti bukan air sedikit, niku wis air banyak. Dan niku kumpulan air mustakmal sudah tidak mustakmal lagi. Kalau jumlahnya sudah banyak niku status mustakmalnya hilang otomatis. Karena asline niku banyu niki suci. Banyu suci nek jumlahnya lebih dari 2 kulah air mutlak yang suci yang jumlahnya lebih dari 2 kulah air mutlak lho nggih.
Tapi nek sak kolam niku air sirut nggih tetep boten mensucikan. Karena bukan air mutlak. Air mustakmal niku sebenarnya termasuk air mutlak. Cuma dia punya satu kekurangan, yaitu bekas digunakan untuk menghilangkan hadas atau najis. Dan waktu digunakan najis niku airnya tidak berubah loh nggih. Nek airnya berubah mboten trimo mustakmal, menjadi mutanajis. Digawe basuh baju sing kena najis, kena pipise bayi utawa kena pipise kucing, dadak air yang sisa basuhan niki wau melok pesing pisan. Bau pesingnya pipis niku wau. Nek niku nggih mboten mustakmal wong banyune sampai melok pesing niku jenenge mutanajis. Jadi mustakmal niku airnya ndak ada bau, warna, rasa najis itu ndak ada. Airnya tetap seperti semula. Tapi nyata-nyata itu sisa basuhan hadas atau basuhan najis. Nek bahasa fikih sisa basuhan niku jenenge ghusalah. Ghusalah, ghusalah niku isok suci, isok mustakmal, suci tapi tidak mensucikan. Ghusalah niku nggih saged mutanajis. Nggih. Jadi nek ngomong ghusalah niku sifatnya masih umum. Pun mustakmal wau fi raf'i hadasin lah niki pun ditambahi. Ing dalem dinggo ngilangi hadas, contohnya niku wau, hadas kecil maupun hadas besar. Wala izalati najisin, lan ora banyu mustakmal ing dalem gawe ngilangi najis. Bahasa nek hadas niku raf'i, bahasa nek najis niku izalah. Nggih, sebab hadas niku asline mboten ketok. Mulane bahasane diangkat hukum hadase niku. Hukum kotornya itu karena sudah wudu diangkat. Aslinya nggih mboten ketok kotore. Ibu-ibu wis cantik jange budal bowo ngoten niku nggih mendatangi resepsi ya wis mari salat langsung macak ayu nggih sik duwe wudu. Budal nang resepsi nduk dalan perjalanan niku cara hadas kentut mboten ngurangi, mboten terus dadi kusut, dadi layu, mboten enten. Karena hadas itu ndak kelihatan. Walaupun misalnya ngentute ping 17 misalnya, mboten berubah karena hadas itu ndak nampak. Beda nek najis, Pak. Nek najis iku lho kok pesing? Iya mang aku gendong ponakanku diuyui. Nah niku najis. Najis itu kotornya nampak. Nek hadas niku kotornya tidak nampak. Lah nek kotornya nampak najis ya harus diizalah. Diizalah niku digeser. Zala niku kan lingsir, matahari zawal, zala. Digeser niku nggih berarti asale nduk baju ditokno gawe banyu niki izalatun najasah. Niki kula bahas bahasa. Bae jenengan takon, apa nek hadas kok fi raf'i hadasin. Tapi nek najis kok izalati najisin. Nek raf'i niku diangkat hukume hadas niku. Hukume kotor niki diangkat sebab ketoke gak kotor. Mau dihilangkan bagaimana, mau izalah bagaimana wong gak ketok. Nek najis kan kelihatan baunya, bendanya, warnanya, rasanya. Nah itu harus disingkirkan. Disingkirkan niku izalah jenenge. Pun falau adkhala mongko lamun ngelebokno memasukkan sapa al mutawaddiu wong kang wudu niki jeding kuno nek sak mangke kan wudune gawe kran nggih falau adkhala mongko lamun ngelebokno manjingno sapa al mutawaddiu wong kang wudu ngelebokno yadahu ing tangane niki fil ma'il qalili ing dalem banyu kedhik. Banyune sak timba, sak bak kan
kedik Pak, kurang dari 2 kolah. Nggih, kecuali nek bake iku bak tandon gede ngoten niku. Kategorinya tadi niku wadahe niku volumene nek cara persegi ngoten 60, panjang, lebar, tinggi 60 cm kubik. Nah, fil ma'il qalili dilebokno ing dalem banyu kang kedhik ba'da ghusli wajihi. Dadi niki rangkaian wudu, Pak. Ba'da ghusli wajihi ing dalem sakwise mbasuh wajahe. Berarti niki pancen digawe nyuceni tangan. Urutane mari mbasuh wajah, nek wudu niki lho nggih. Mari mbasuh wajah urutane napa? Membasuh kedua tangan. Faghsilu wujuhakum mari ngoten wa aydiyakum ilal marafiqi. Pancen urutane. Nggih. Dan dia tidak ghairona wil ightiraf. Ora niat nyawuk. Nek niat nyawuk hukume wadah niki koyok cebuk. Jadi mboten niat. Nek mboten niat berarti yo melok asline. Asline nopo? Asline pancen ngilangi hadase tangan. Wong wis mari ngilangi hadase wajah, sekarang urutane ngilangi hadase tangan. Sehingga ketika tangan itu dimasukkan dan dia tidak memfungsikan tangan niki seperti gayung, tidak memfungsikan tangan niki koyok cebok. Nek niat aku sekedar tangan niki tak nggo gawe koyok cebok, sehingga tangan niki waktu dicelupno nang ngone wadah sing titik wau, air sedikit tadi tidak mustakmal. Nggih, niku carane ngonten. Ya apa iki ya? Gak ono sing isok dibolongi. Nek isok dibolongi kan enak dibolongi, wudune di model pancuran, nggih ya. Misale baknya kecil, nggih nek wong biyen kan wudune nduk kendi ngoten niku. Lah mboten masalah, air kendi sebenarnya sangat sedikit, tapi karena model pancuran mboten ndadekno mustakmale banyu kendi. Tapi nek dicelup tangan sing statuse hadas terus urutan mari mbasuh wajah niku ya mbasuh tangan, dadak tangan niki dicelupno tidak diniatkan fungsi sebagai gayung, sebagai cebok tangan niki. Begitu nempel tangan niki nang ngone banyu sedikit wau, maka air sedikit niku nanti menjadi mustakmal. Tapi nek difungsino gak ono bolongane, tak cawuk. Lah maka setiap nyawuk tangan niki, waktu mbasuh tangan niki, setiap nyawuk niku mboten diniati membasuh atau menghilangkan hadase tangan, tapi diniati sebagai gayung. Sehingga tangan niki njupuk, dicawuk ngenten terus digrojokno nduk jaba. Nah, dicawuk ngenten digrojokno nduk jaba. Dicawuk ngenten niki digrojokno nduk njaba niku cek jenengan mboten mamang. Digrojokno nduk jero nek melok keterangan kula sing mundhut saking Raudhatul Thalibin niku ya tetep menang sing nduk bak niki wau daripada grojokane mustakmal niki. Bahasane banyu mutlak dicampur banyu mustakmal. Nek akeh mutlake menang mutlak sehingga tetap suci mensucikan. Tapi supaya gak aneh-aneh jenengan atine grojok nonduk njaba mawon. Di samping niku cek gak nggarai banyu niki berubah. Beke tangane niku ana keringet-keringet, bau-bau aroma sing mboten enak. Angkok banyune nek berubah baune lak dadi mutaghayyir. Dadi air suci tapi tidak mensucikan niku dua, Pak. Air mustakmal dan air mutaghayyir. Berubah. Tadinya mutlak menjadi berubah. Berubah itu bau, warna, rasa niku berubah. Nek berubah ya suci tapi tidak mensucikan, karena berubahnya karena benda suci. Keringet kan suci. Gara-gara kena keringet baune banyu niki wau dadi kok mambu keringet ngene banyu iki. Nah niku berubah jenenge. Keringet suci, banyune suci. Berarti suci tapi tidak mensucikan. Nek berubah karena benda najis ya mboten mustakmal, mboten suci tidak mensucikan. Mutanajis, wong berubahe karena najis pun. Jadi tidak mustakmal kalau tangan yang masuk itu niatnya adalah untuk nyawuk.
Tapi nek niate mboten nyawuk, berarti ya urutane mbasuh, ngilangi hadase tangan. Soro mongko dadi apa alma'u banyu albaki kang sisah sing nduk bak niki wau, sing nduk timba niki wau, sing kurang dari 2 kulah niku wau dadi iku mustakmalan banyu mustakmal. Wal mustakmalu terakhir kula tutupno sampai faslun niki. Wal mustakmalu lan utawi banyu mustakmal sing kaya diceritakno niku wau fituhrin masnunin ing dalem nyuceni sing sifate disunahno. Contone napa? Kal ghuslatis saniyati kaya basuhan kedua. Wudu niku nek basuhan pertama tetesane mustakmal. Tapi nek basuhan pertama niki wis rata lho nggih. Nek durung rata masih dihitung basuhan pertama. Jadi dihitung basuhan kedua itu kalau basuhan yang pertama sudah rata. Niki kudu dicatat. Nggih. Dihitung basuhan kedua itu kalau basuhan yang pertama sudah merata. Kalau basuhan pertama niki durung rata, basuhan kedua niku nggih sing dihitung basuhan pertama. Basuhan pertama niku dalam artian wajib. Wong wudu wajib. Gawe ngilangi hadase niku wajib basuhane niku. Niku basuhan pertama kalau sudah rata. Sehingga basuhan yang kedua niki hukume sunnah. Basuhan ketiga juga hukume sunnah karena sudah hilang hadasnya niku. Dengan sekali basuhan yang rata tadi sudah hilang, maka basuhan kedua itu sudah tidak ada fungsi menghilangkan hadas karena sudah hilang. Sehingga statusnya basuhan yang sunnah. Lah, basuhan yang sunnah seperti ini tidak menyebabkan air itu mustakmal. Paham nggih? Basuhan yang kedua kal ghuslatis tsaniyah wasalisah lan basuhan yang ketiga iku tasihu sah apa at-thaharatu bersuci bihi gawe sisa basuhan yang sunnah. Dadak basuhan yang kedua, basuhan pertama dibuat, basuhan kedua dikumpulno. Dinggo malih, Pak. Digawe ngrojokno malih. Dadi basuhan kedua wajah niki diwadahi, basuhan ketiga wajah diwadahi. Terus digawe ngrojok basuh tangan yang pertama. Hadase ilang tangan niki. Karena basuhan yang kedua niku suci mensucikan, tidak mustakmal. Kalau basuhan yang pertama sudah rata, niki penting. Tapi kalau basuhan yang pertama belum rata, basuhan kedua niku fungsinya masih menghilangkan hadas. Wong durung rata berarti sing ngilangi hadas. Sampun. Faslun terkait dengan air najis. Wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Nggih, Pak. Waalaikumsalam. Nggih. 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 Mboten napa. Tayamum itu pengganti bersuci. Nggih. Yaitu pengganti wudu, pengganti mandi junub. Jadi tayamum itu mboten cuma ganteni wudu, tapi tayamum itu juga ganteni mandi kalau dalam keadaan darurat niku wau. Darurat itu bisa karena ndak ada air, nek ten mriki ndak pernah terjadi. Nggih, terjadi niku nduk wilayah Timur Tengah mriko. Wong pancen nduk tengah gurun, kiwa tengen gak ana omah, gak ana kali, gak ana banyu, nggih tayamum, Pak. Salat nduk padang pasir tapi nggawe tayamum karena ndak ada air, terpaksa darurat. Atau darurat itu karena tubuhnya ini ndak memungkinkan. Tubuhnya itu sakit. Kalau menyentuh air sakitnya tambah parah utawa malah mati. Maka jangan, agama gak oleh. Ya apa? Tayamum ae. Nah, tayamum niku menggunakan debu. Nggih, fatayammamu sha'idan thayyiban. Pakai
Soidan itu debu yang di atas tanah, yang di permukaan. Nggih. Jadi debu yang di permukaan. Jadi gampang maksud debu di permukaan ini ya nduk njaba blek ngenten iki. Nek cara fikih sing alaihi ghubarun, yang sifatnya itu kalau kita lempar ke atas niki tertiup oleh angin. Lah niku jenenge debu. Sehingga pasir niku mboten termasuk debu, kecuali yang menempel di tangan. Nggih, tapi nek pasir murni, kadang nduk ndukure pasir niku nggih enten debune wong cuaca panas niku. Nggih, sehingga kering, sehingga banyak debu di atas pasir niku banyak debu. Debu halus niku lho. Tapi nek pasir sing napa malih kerikil ngoten niku, nggih, niku mboten debu. Nah, memakai debu. Thayyiban niku yang suci, yang tidak mustakmal, yang tidak terkena najis. Fatayammamu sha'idan thayyiban. Nah niku alatnya debu niku. Alternatifnya kalau ndak ada air itu pasti banyak debu. Wong panas di cuaca yang ekstrim panasnya, tengah gurun nggih debu tok niku, kelilipen tok isine. Nggih. Sehingga gantine air nggih debu, karena kalau ndak ada air pasti banyak debu. Nek ten mriki kan mboten mungkin, Pak, kecuali wong loro. Karena di sini tanahnya niku teles terus. Berarti di sini banyak air. Apa gak iso tayamum? Ya bisa bagi mereka yang sakit. Nek kehabisan air mboten, nduk omah kerane mampet. Omahe tangga niku banyune sik akeh, niku mboten tidak ada air. Niku belum mencari air. Bahasa nduk Quran niku fa illam tajidu ma'an. Kalau kamu tidak mendapatkan air, tidak mendapatkan niku berarti syaratnya cara Imam Syafi'i cari dulu. Bahkan nek perlu beli. Nggih, asalkan mampu harganya normal. Apa maneng tangga enten masjid, musala, banyune kata kali gak tau sat. Nggih nang kali mriku wudu. Nang masjid nang langgar wudune mari wonten salat. Bukan berarti banyu kranku mati ya. Sanyune rusak PDAM mampet aku tayamum. Oh mboten. Niku ndak boleh tayamum niku. Sebab kerane tangga sik urip ya njaluk. Nggih, tangga aku njaluk banyune. Keranku mampet PDAM mati. Iya keranku sik murup, sanyune urip. Nah niku harus begitu, ndak boleh tayamum. Nggih. Tayamum itu yang diusap karena debu, Pak. Debu nggih mboten dibasuh, dadi mboten kok debune dicebuk terus gruwocokno disawur-sawurno mboten. Karena debu ya diusap. Mulane bahasa niku nggih famsahu wujuhakum wa aydiyakum. Nggih. Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sha'idan thayyiba famsahu biwujuhikum wa aydiyakum. Diusap wajah dan kedua tangan saja. Nek wudu niku kan 4 anggota tubuh. Fasilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum. Karena tayamum itu darurat, papat niki dipotong loro. Pokok sing darurat iku oleh kortingan, Pak. Nggih. Al masyaqqatu tajlibut taisir. Angel niku ndadekno gampang. Wong sampai tayamum niku berarti angel gak ono banyu, angel awake lara, agama datang untuk memberi keringanan. Sebab agama niki ringan. Agama niki innad dina yusrun. Nggih. Faman yusaddidud din illa ghalabah. Wong sing seneng ngangel-ngangel agama niku dheke sing kalah dhewe. Agama tetep enteng. Wonge sing malah glondong. Mulane jangan mempersulit di dalam beragama. Tapi ojo gampangno, bukan berarti tidak boleh mempersulit niku terus gampangno, golek sing gampang-gampang. Wis ngene lho gampang, ngene lho gampang, niku gampangno. Sebisa mungkin kita ambil pendapat yang hati-hati. Kalau ndak mampu turun standar. Kalau ndak mampu turun lagi standar. Kalau ndak mampu turun lagi standar. Niku beragama niku ngoten. Cari yang paling bagus pendapatnya. Wah gak iso iki, mudun. Kaul lain, pendapat lain yang sekira kita mampu. Sebab Gusti Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kalau ndak mampu lagi turun. Gak mampu lagi turun, gak mampu lagi turun standar ini.
Kaya salat gak iso ngadeg lungguh, gak iso lungguh karo turu miring, gak iso turu miring turu meluma, gak iso turu meluma ya ketip-ketip. Nah, gak iso ketip-ketip ya berarti wis mati wong ketip mawon kae. Nduk ati saged nggih, mripate wis gak iso dikontrol. Nduk atine sik sadar, nduk ati. Nggih, dilakokno nduk ati salate niku. Nduk ati ya gak ana, ya berarti gak ana kesadaran gak wajib. Koma niku jenenge. Nah niku ngoten. Yang diusap wajah, batasnya sama dengan ketika wudu. Batas wajah sing diterangno dulu nika atas niki antara rambut kali dahi normal nggih. Nek dahine ombo sampai mburi nggih mboten diitung mburi nggih mriki. Nggih standar normal. Nah, sampai janggut niki pertemuan rahang niki. Nek samping niki batas telinga niki intil-intil niki. Napa niki jenenge napa niki? Enten mentil cilik niki lho. Nggih, napa Bu? Nah niki sawangane mentil cilik niki gawe apa sih? Ganok kanggone iki. Oh niki fungsinya besar niki. Jenengan nek gak percaya jenengan nang rumah sakit jenengan ilang ini. Pak dokter ini dioperasi saja Pak. Ini enggak usah pakai mentol melentung titik. Nggih, Pak enten muncule titik ngenten. Lincipnya. Niki gawe angin niki supaya gak mlebu nang lubang niki pas lubang niki Pak. Jadi angin niku dadi Gusti Allah wis nyeting menungso niku dengan kecepatan tinggi pakai sepeda motor nggih. Sak mangke dibantu helm oleh kebanteren masih ono niki nek buanter nemen nggih grebek-grebek kuping niku gampang rusak. Niki perlune nek ono angin niku kotoran debu atau angin itu sendiri belok Pak. Kenek bunder didik. Lah niki batas wajah samping kanan kiri. Niki nek ditarik berarti godek niki masuk wajah. Wudu maupun tayamum niki kudu kenek. Nggih. Nek tayamum kan diusap, nek wudu nggih airnya mengalir. Godek niki godeke wong lanang, godeke wong wedok sing ngelembre sampai tutuk nisor niki nggih kudu dibasuh juga nek wudu. Nek tayamum kudu diusap juga. Nah niku Pak, tangan nggih ngonten sampai siku. Ngonten nggih. Nah nggih. Nggih, sampun. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Sareng-sareng kita tutup dengan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.